Niki wau ugi enten saking Mbah Bayan Demit Wayang. Wah, medeni. Duren Sawit Jakarta Timur. Asli Tebon Barat Magetan. Suwe ora jamu Mas Cahyo menawi kepareng kula badhe nembang sinom Selasa Kliwon kisah pemboman lapangan udara Maos Pati oleh Jepang tanggal 2 Februari 42. Jalan menuju Indonesia Merdeka Bung Karno jas merah. Nggih. Menawi tasih lenggah monggo Mbah Bayan Demit. Sasana lan panci kula aturaken. Tasih tene ora Mbah Bayan. Kondur. Oh nggih sampun ngapunten nembe kula waos layangipun. Ya, Ngaturke apa ki, Truk? Ya, saiki bintange saka ing Ngawi dhewe diaturake ya kuwi Mbak Tri Hastuti Retnawati. Coba kaya apa? Men diselehke sik HP-ne. Engko bar goyang iki biasane sinden langsung buka HP ndelok komen-komen. Ketoke nek sing mendukung apa malah mengelokkan. Ayo. Yo berdiri Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo coba kaya apa? Iki sing malah ngerti seraten-seratenane Piyai Ngawi remenane lagu sing model piye tak borongake karo Mbak Tutik. Ya, nyatane ya mau awan ya gambyong nang kene. Ha iya, Mbak Tri Hastuti. Nggih. Lah Piyai kene apa iklime sing diremeni Piyai kathah? Biasane tayub. Tayub Sing niku lho Pak Yoyo. Piye? Jogete niku baris bersama-sama terus nek kiri-kiri semua. Ngoten niku lho. Oh. Biasane tapi teratur. Teratur. Nggih, mbeksane niku teratur. Sing baris niku sindene apa para bapak-bapak? Sindene niku dikak teng-tengah ngoten lho, kayak dingge napa nggih? Trambul. Nggih Pak nggih. Oh, nggih dingge pandangan, sindene niku dinggo pandangan. Terus bapak-bapak niku teng kiwa tengen. Mangke maju sini, terus engko sindene dilewati, maju rono meneh ngoten niku lho, Pak. Tetapi bagus lho. Apik ya kuwi. Apik teratur. Nggih. Enggak ada minuman keras, enggak ada antem-anteman ngoten niku. Oh iya, wis renek minuman keras nyatane entek wisan kok. Iya, lagune biasane apa yen tayub? Napa nggih, Pak nggih? Puspawarna Katampen. Oh, bebas Pak ya. Nggih. Bebas. Engko niki enten Slendang Sutra Kuning nggih enten. Napa-napa lah Mbak Tutik nggih. Sing kena ditayubke ya kabeh kena ning sing kepenak napa. Slendang Sutra Kuning. Nggih. Niki bapake nenggone awit ndek wau lho. Dari pertama pun bubuk, terus tangi meleh. Bapake niki lho. Pak sinten? Nggih. Jenengan asli pundi kok puluhan tahun mboten ningali wayang? Nggih. Oh, nggih. Nanggap nggih, Pak. Remen. Berarti pertama kali nggih. Sae, Pak. Nggih. Nggih. Sae, Pak, sae nggih. Nanggap, Pak, mboten. Pancen agak wayang iki pancen ya ora gampang kok. Mriki nggih bar wayang lho Pak Ndik wingi. Oh, to. Lapangan mriki. Wah, berarti mriki minded teng wayang Mbak Tuti nggih? Nggih. Alhamdulillah syukur nggih. Slendang Sutra Kuning coba diaturake karo Mbak Tri Hastuti Retnawati, bintangnya Ngawi. Ayo, coba kaya apa nggih. Monggo Mas Dwi. Ayo. Monggo Mas Dwi. Nggih, mumpung sik melek ayo Mas. Monggo.
kaya Tapi aku nek ra kliru ya gak apik. lho ora sing kliru sing aranane kleru sapa. Malah sampean berkarakter banget. Anggere wis tayupan terus lek mau joget tentat-tentit. Wah, tenan. Ketok lek bokonge gedhe. Ayo. Makasih. Ayo luwese pancen ya asline iki penari kok Le. Oh ya. Penari. Yen iki seangkatan karo aku nalika SMKI, wah penari ulung kuwi. Ayo. Jos mbiyen, temenanan anggere bedhaya Sangupati mbiyen karo Mbak Tuti. Oh, tenan. Danyang SMKI ngamuk. Ayo. Sangupati. Nggih, terima kasih. Mau pamundhute Bu Lurah, mantan Bu Lurah mau Bu Sri ing Kartoharjo ngersakake Slendang Biru. Saged Slendang Biru. Sing saiki lho. Oke, ayo tancake kaya apa. Aku temelangku saged ora dhek kedap. Coba Slendang Biru ben genduk Umi Hafifah. Sing klasik-klasik nembang Umi ini biasa. Saiki coba lek rada kreasi ngene. Slendang Biru. Oke, Cak, mangga Mas Noval diaturake Slendang Biru katur dumateng Bu Sri, Bu mantan Lurah Kartoharjo. Yuk, sugeng laras. Cacos.